Oh, baik, siap. Senengnya janda-janda. Ya. Yuk, Mbak E, Bubuk Asmoro. Yuk, Diriska. Duo Ganasa Indonesia. Bendo-bendo jiwok Karang Pandan.
Dino kuadrat. Ayoknya. Aja sumelang wong ayu. Joget tuh.
Biar kita goyangin lato-latonya. Ayo. Oh. Kasih MC tua kan goyang lato-lato. Siap. Budi ya, arep nyawer siap. Kandane nyanyo kok. Iku enak ya panggil. Asem ya, aku kumut-kumut ya nyah. Pacak. Desa monggo. Thank you.
Jagen guys paham angger hak iki nya. Hak e, Pak. Hak. Mbak Aisy. Wes sik telu sik aman iki. Alhamdulillah matur sebahanu berkah barokah nggih Pak nggih. Sehat jan ya Pak nggih. Budheku cek dahar, pokoke lagune kon terus nek ora arep nyawer. Ya, Ibu siapa namanya? Oh ngenteni, siap. Bu, pasah dikunyah Bu. Lagune kon muter terus pokoke arep dahar nganti iku. Lagune ini. Kup, londur maju. Oke, dimutai piye. Nengo apa sliramu tengo. Terima kasih. Monggo lho, Pak. Wong ayu sing tak tresnani. Rindu wengi mong tak impi. Pundirien incon se anu sing dhisik mawon enten anu nek sing rogo anu dompet sik siap nggih apa nenten Bu penenten nggih nggih semua semua sak lewo riyen monggo neng opo sliramu sing Om Warsito Warsito sebadut Thank you.
ganjil ayo ngumpul. Niki kembarane Pak Gino, ayo. Sini kembarane Pak Gino. Kembarane Ibu Pak jangan Gino. Di situ. Iki khusus ini. Ragen Bendo Sukodono. Iya, saya di HE dulu enggak, Bu? Kok aku tak jingkrak-jingkrak lagi. Sabdo Pandito Ratu. Yeah.
Kabupaten Tangerang, Bu. Amin. Mulane, mugi-mugi rakyat Kabupaten Tangerang ngimbangi kalih katresnan kula. Dapil pinten? Dapil 6, Kabupaten Tangerang. Aku ra melu ya, Pak. Kecamatan Kelapa 2, Kecamatan Lego, Pagedangan dan Cisau. Partai Amanat Nasional. Monggo dilanjut. Mangka Kang Oh,
kulo tumpahke katercaran kulo. Pripun Bapak. Kalih masyarakat Kabupaten Tangerang nyuwun pangapunten. Monggo nimas katresnanku. Jangan lupa like, share, dan subscribe.
Sri.